Salam budaya, salam budaya. Salam budaya bangsa, salam masa duluran saking keluarga besar Turonggo Jaran Tip Official. Ing meniko katimbalan wonten laladan Semanding Kanigoro Kota Blitar. Dening mriki ugi diabadikan langsung kalian Benjo Channel, Momo Production, kalian Didian Channel, SR Production. Dan ini mereka saking keluarga besar Jaran Tim Official Badil Lipur Pasugatan ugi tetembangan Buk Dili yang mangke wonten lentang-lentang atur saking kaulo kula minangkani jina jerni dampu ing lampai dicoro nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kata ibu. Dan ini mereka nama saged ngaturaken Sugeng Sonten, Sugeng Pinarang Sekinco, Sugeng nomor saringan pas titik warna ning pagelaran. Laksamana. Warga Jaran Tim Official. Tendang sasro kanti busono toko jawan renang ganeng kalungun ika kanti hanitih teronggo elo elo kontingo sami yang rasuk busono ngemeran juri kanti hanitih teronggo kan katio sakar gowiles gedeni luk lakas sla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 l
Tinggal bagus rupa nih renego saking busono niro yang cuma berasa iman dero tapi korawat dia kalau tidak sangat darat katingal lucu hari saking poro anjurit tidak sangat darat
ageng busana prajurit pati kerapyak pati kerapyak regane yen ajeng mandra saking mandra kadya sela brek iki sela kang aran watu brek iki kawujud sempet ing pinggir semut mangsan brek watu gantung para pendote yo menika gambaraken prajurit kuda saking Kabupaten Ponorogo kata prajurit saking Prabu Klono Sewadono pepunjuan dari Kabupaten Kediri kasampunan gerakan kesumane ayu dene saba langit waspada yen praikan blae kuda gawe regeng swasana rejo barisane kuda sawatah rampah anggliak-gliak rejo barisane keliak-keliak patek kerapiak suaranya galiah galiah adio gajah ilangan serabi joss anjot warga turangga darat tim official ketika bagus rupani renegah saking busana tiro cinandra saking mandra kadya raden bagus permati sayung saeka praya lap oi as official geliak-geliak suara yang pati geliak jurit kuda sambaran Hello, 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 hello.
Production. Gatan ingkang sekar gantung kelawan kembang-kembang menur kangge semu arum winulat oyot-oyotan gadi pusono mangambar-ngambar wertuku sing dupa kang kemalun kelun kelun nganti minggu kang membobat toro. Para tatha lumaksana magita kita baris payak siap siaga ye Dedian Channel Mungu Production Askar Audi ring siramu duo bagus rengki dolan metu ning ati katon rapiso ilang saya suwe saya aku ora bakal mundur, aku ora mau.
Bos. Mumut Production. Rogo jarak tim official os pasar kok wis pegatan kutut nanggung pamukir asmara dono atiku bingung sing tak pikir ra rumangsa mongso ketiga rondo telas katon katon nitro loro bronto disentik ora tumonto loro kangen disentik kok malah apa lara rindu dicemoni malah ngalun bisa mari yen bisa dadi bojomu turut jam pitu ketok-ketok pipimu turut jam malu kita jagetmu turut jam songo kita dadamu turut jam siji lampu terus tanpa peni Mumut Production. Thank you.
SR Audi Mumu Production. Rasa sebar kan jolin dukun semar cundo manik ngerangut kan gati sum dalam buah dini pintu jebol jebol pala wangi goreng masalah tangkep umitir petinti wangoto bugo katingali dapyak dapyak barisan ning meresan bopo ingkang motang saat tengah papan pagelar nagung ingkang ratoni mandegani pagelar sam yang rakit toto saji mukitan sakina bulan kagati pun suneng kita tuh gulik para sang bopo marang putra-putra kang lajeng majib wonten sotan menika mugi tansah rahayu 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 kalesne ing sabikala thank you.
Production. Para sigoning para bajul baratangin ingkang sanya mimba Bathara
ilmu iku kalakoni kanti laku lekas lawan kas tegesikan nyato sani setyo putyo tangekesik tur angkoro official. Allo, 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 allo. Production.
sesarengan jaran tim official. Binju Channel, Didian Channel, Momo Production. Biyen mulo sliramu wis tak aturi, golek bojo sing tresno welas sejati, pungkasane sliramu digawe lara. Ora purung saiki ne dadi rondo, nanging piye kepiki wis gak baca. Ya ora apa-apa, ibarat bubur rembak dadi saku ngeteni kowe lanaku muga dadi jodhone, ora kena jokone tak enteni dudane, ora nyono sing gedhe pangapurane, andum tresno bebojoan saklawase. Ayo rodok maju kene, Nduk. Ben ketok. Tumut mangayu bagiyo wonten Kaladan Semanding Kanigoro Blitar. Iya. Semangat ya, Nok. Biyen mulo sliramu wis tak aturi. Aturi piye? Golek bojo sing lemu kaya aku iki, pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki ne dadi rondo, biyen aku saku ngeteni kowe lanaku muga dadi jodhone, ra kena prawani tak enteni randane, ora nyono
masa iya ing nyatane tresno tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane aduh tresno bebojo sawasi. Production Pintu Channel SR Audio Production Mendapatkan